jiwanya nyampe surga. Edan, masalah rokok Masalah rokok. Padahal kowe ora tau tuku. Sampeyan iki wadi aja disebut ning kene lho. Langsung disake lho rokok iki dia. Ya ora apa-apa wong kuwi anggere tutuk kancane ngono. Sajake sak kotak, njaluk sak utile. Ya sake tuku meni kotak. Tahu kan tahu londo Iki disamsu. disamsu. Nek gendol Sabun-sabun piye iki ditutul iki? sabun-sabun Ditutul piye iki? nek dicekel terus dudul. Pitik kok anu Nek diduduli tok ben ora. no, nek gendol betul. Nek umpama rokoke minak jinggo Miring penak cincin mogok. apa ki rokok apa kene? Lha asasine hak asasi perokok, Bos. Maksudnya piye? Hak asasi perokok miring penak cincin mogok iki. Bebas. Lek wis tuku bebas bar dirokok ape jengking, ape miring, ape omah oleh. Karo anjir pokoke. Oleh. Ora Apa apa-apa. yang ditekan dari kancane? Ngono. Nek cerutu lho. Cerutu. Heeh. Cerutu. Iya. Nek cerutu macet langsung metu. Rapai ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Maksudnya piye? Macet langsung metu disedot titik cut langsung metu. Esok tukulan masih wadahi botol Ala kunci. kunci rusak tingguan dengan pinggir kali Ala pelem. melemput darah suting ngungkuli jeno tumo sumpah rumah meneng ujuke rambut Ala jempol. jempol sikil otak atil koyo iwak Iwak itik. lamu digoreng nganti kemripik Ala tempat. tempat tidur kanggo sare Kanjeng Soleh. Ala celon. Ora celana-celana iki. Ora apa. Tarik kamu ramune kuwi bacokne aku. Ya kowe asli pengganti blowo sak tenane mati. Tak golek iki apa ya kowe? Pokoke kreatif, nek dipancing dipangan, ora kok dipancing terus mancing kacane gendhi, kacane kok ngono pancing. Wancen orangnya tahu Iso ta kowe? Tapi wajahmu kaya kucing. Aku silangan, Bos. Silangan. Wajahmu kaya Pak Kucing tapi model aku menurut blowo lho turemu. Dapat paling tuwa. Oh, Bos, sing tak kene lawa. Ngono kuwi dikai nom-noman kuwi. Biar pas lain sing lelet kuwi lho, Bos. Aja nang pantes lho kowe. Sak kowe lawan kecil tak tamani iki pomo foto KTP mundak 20 tahun tuweke. Muda ganteng, muda 20 tahun. Aku tuweke. Ada luar sono, Bos, Bos lah. Simpan ngono mau li. Kita Lu le lele. le. Jingo lu ya. Simpan wanita iki apik. Apik. Jogetku ya apik, iringane ku ya apik. Apik, Bos. Alhamdulillah semangat kabeh para kanca. Joget tak kene, anu kita ben kono iki joget ngene iki jajal sekali tempo nganggo gamelan C, kaya apa? Tepuk tangan buat gamelan C. Ya, semangat. Semangat belasku. Dadi sing ngetuk-ngetuk, sing ngendang-ngendang, sing jidol-jidol, nah sing nyala-nyala. Ya sing ketok aku iki, Bos. Lah kowe ning kene anu joget. Dadi aja lali sing anu ndangkang ya tetep konek wilahan. Jiro Ayo, ya.
Iya, gonge nganti kaya ngono. Lah dene ngene apa lho? Ora kowe iki ora menikmati kancane apa, Bang? Iya, maksudnya ini Kowe kali joget gamelan C iki kode. gamelan C iki apa ta C iki? C. Bahasa Inggris cengkem. Kudu Gamelan paham. cangkem. Lho lah iya kok ora paham ya to iki? Kok ora iso nulis, ora iso nulis berarti. Lah aku joget iki, ya Allah iki gamelan lho Mas. Lah aku joget iki langsung ditandak ngono lho. Lah nek upama tanggapan ning kono, Suriname, ora iso nggo gamelan. Cukup gamelan C beres. Pantesan ya Iki jenenge penemuan baru. penemuan baru, Mas. Heeh, padha karo dengenane sing gak kami cerita aku, saiki jamane wis canggih rek. Dek iki nang iki ning Jember ki nek penemuan baru, ya kuwi teropong tembus pandang. Teropong tembus pandang. Iki nemokke bocah kelas 2 SD. Teropong iso tembus panjang, Bos. Kuwi tembok bareng tembus. Kuwi kandele nggur 12 cm ya bakal tembus. Ganteng lho kok. Kuwi jan delok YouTube berita-berita tok. Butuhne aku. Kuwi ampun lho Ren, kuwi jenenge apa kok tembus pandang? Nek tuku ning ndi? Lho, kowe ora ono jenenge to? Ora ono Jenenge apa? Kuwi tembus pandang tenan. Mbok kowe ning wali tembok ya bakal temu. Pangga temu. Pandang ketok. Jenenge apa? Jenenge cendilo. Lek cendilo Ngomong tak diku lho kowe. cendilo. Ora sampe melu beraton anake to kowe. Cendilo ora kek biyen tembus pandang Cendela lho Pak B, iki jenenge Pak B. Lho, aku enek lita. Tak cerita. Yo Jadi kembang dengan Bos. cara kendang apa? Apa kembang? Aku sing dadi tawon. Oh. Ngono lekas gawe we. Potongan ngono. Dadi Kembangnya kaya ngene aku tak sing dadi tawon. kuwi nek kendang. Kembang. Saiki pamane lita kuwi kompor. Umpama kompor aku sing dadi panci. Isu Mangkrik. awan Mangkrik. sore Mangkrik. isu awan sore bengi Mangkrik terus nganti jane muplak bola. kuwi kompor. Upama lita kuwi ondo. Umpama kondo bos kaya ngene. Kowe Aku sing dadi sing nenek. tukang nenek. Tukang nenek, Bos. Isu Tak penek. lho awan Tak penek. bengi Tak penek. isu awan sore bengi Tak penek. Yang kepese keblok goplang aku ngene. terus keburukan wis kates. Upama lita iki dadi kembang. Umpama kembang, Bos. Aku sing dadi lebay tawone, Bos. Oh, tawon. Tawon, Bos. Isu Ngentut. awan Ngentut. sore Ngentut itu. isu awan sore bengi. Tak kentut terus. Kowe gak kentutku keri zamanane. Kan iki nek kakangku lebas protokol. Jangan kuwi lek kita dadi kembang. Dadi kembang, Bos. Upama lita iki dadi ambulan. Ambulan. Lah, gak. Cinta ini harus sehidup loh. Lo nek iso. Sepenanggungan loh. Oh, Nek iki dadi kembang. aku dadi tawon. Isu Tak kentut. awan Tak kentut. sore. Tak kentut. Isu awan sore bengi. Tak kentut. Kan kentutku keri. Nek dadi kembang. Perapatan. Nek dadi kembang. Kembang, Bos. Upama lita iki dadi ambulan. Kok dadi ambulan apa ora? Oh, aku. Oh berarti kuwi cintamu kuwi nek seneng tok ora gelem susah. Ora, gak kali lagi sampean. Apa? Umpama Mbak Lita iki tawon. Mbak Lita iki ambulan. Aku nyapa Kebakaran. Bukan wanita yo apa? Umpama Mbak Lita iki kembang. Lho ya aku kena dadi kumbang utawa tawon lho. Isu ta? Heeh. Ngentuk. Awan kentut. Sore Ngentuk. Isu awan sore bengi ngentuk terus sapa kok ngajak kulon-kulon medal tak kenal. Mulai apa ngentuk? Ha ngono. Cak iki lho. Umpama Mbak Lita iki dadi ambulan. Aku sing dadi sopire.
Umpama Mbak Rita dadi ambulan, Aku sih dadi sopir. sopir. Lah mayite. Mayite kowe. Mayite kowe. Jadi pas ngono lho. Tapi ora yo marun to nek ambulan kowe ngene mayite ning jero ora kerasan. Tenang urip nek nang bos. Sing urip yo ora men kuwi Ya, tapi jujurne mancal-mancal mayite. ora cekel ya. Nembano, mbak dulu-dulu sing padha pareng aku. Nembano anu le, antarane anu apa sing nembang aja kowe wis nune wis nune. Dino ne. Kene nembano, kene baca nembang. Kene no, apa turu? Oh, tak sih. Toko broto. Ora toko iki, meditasi. Iya, meditasi, Bos. Nek ngono sing nembang kowe, ngono. Ana apa kan jenenge? Dewa Tresna, sitoke apa sing kowe apal, aku ditur matal kowe. Ana lintang asmara, sindi. Tatak. Sindi. Gawa nek idul iku malah. Kaget kok ngono. Dadi sindi. Lintang Mbak, coba bela. Yakin ora diledek, Nggak oleh sinden. ora oleh. Konsen. Ora isu iki. Heeh, kan brono kabeh ae. Apa? Lintang asmara mawon, Bos. Oke, ambil suara ambil suara. Si. Elita Yo wong telu jiro lu Si. Anu iso apa iki? Apa iki? Sik, Kok iki? kowe si. Aku yo pas to jiro lu Si. Oh, Lita, suara wedok ya. Oh, kowe dong ngono iki. Kowe ki ora iso barang nekat nyuara kene. Ya, pas Wow, kowe iki kok sudah tindak ya. Apa hubungannya karo Bos. ora kowe ki ora iso nyuara barang nekat iki aku Lita iki lho. Kowe beda. Si. Yo, jiro lu kowe iki suaramu gedhe yo. Ya wis Mana-mana, ora iso nembang barang elu grup masaku. Sekolah sik sing dhuwur menek wit kambil. aku tutup wis. Lho, aku dhewe kumono. Cak. Si. Lah, Aku dhewe. iki lho. Aku dhewe lae. Aku dhewe. Ya nembang disiane, ora tak disiane ya, langsung ya, Wong. Buat ning jas kok, khusus lagu saka kowe. Nah, tutlak. Konring